Wilujeng rawuh Kakang Besang Sutresno Bopo Muhammad Rois miwah Ibu Juwariah dalah putrah kulawarga saking Dusun Baon Desa Kedung Sari Kecamatan Singaraja. Wilujeng rawuh wonten ing Balai Wisma panjenenganipun ingkang Hamangogati Ibu Sutarmi wonten ing Dusun Manggung Desa Teron Kecamatan Limbangan. Tetes ngembun bumi manggung ijo royo-royo tetanduran gondo arum gedhes Jawi bumi manggung seh kadya melu hanyekseni menggah karawuhan panjenengan sedaya. Wilujeng pinarak wonten ing papan palenggahan ingkang sampun katata dening kaluwarga kanthi agenging raos tresna menika. Wilujeng lelenggahan kanthi mardi-mardikaning penggalih sinambi ngrantos lampahipun adicara wonten ing ari kalenggahan menika. Lumantar kawula sanak kadang warga Dusun Manggung sedayanipun tansah nderek ngaturaken wilujeng rawuh wonten ing bumi Dusun Manggung Desa Peron Kecamatan Limbangan Kabupaten